Ya. Saiki karepmu piye? Sermu piye? Gong gong gong. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsuh Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menara. Wong ajak rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulodake gedhe dhuwur terus cacilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono piye? Nek kowe wedi-wedi yo. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung. Tak tanggung. Lore. Kang Anggres nesu ngungkuli Baladewa andane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang kayak ide kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere wong tuku rokok kok aku sisan. Apa ya? Hah? Kok tak takon? Sinuwun Darawati mangunekke ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, ya jebulane sampean wis keblitok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otake. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi, Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti ada cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah, dipresani piyai pirang-pirang kowe malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iki nek gelem madhep Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa. Wah, wis kuncara asman. Ning mergo netepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sak ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngomong karo Pandhawa, ngesui para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Sami jan. So. Hah? Karepmu piye? Bagong nek ngene iki padhangane wani, petengane apa meneh? Aku padhang wani, peteng wani. Petenge bener kok aku. Kok meneh padhang? Mana isine? Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar ning kene. Oke, ayo metu coba legane ati ayo. Mungsuh copet. Kapusan deh. Ora saya kae goleki sapa kae sing. Aku ndrantal ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Bocah iki nek bakoke pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa arep. Mangsaku wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku kan karo Dimas Werkudara.
Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kan perkara Dimas Pertiga. Trunduk. Aku gagas Bagong. Malah loro. Hei, bocah kok kandat-kandat. Ya. Paman anggenipun gumujeng ngantos-ngantos mekaten. Lah kula menika nyawang raine Bagong wis guyu napa meneh nek nganti weruh Pate kok guyune kaya bakul akik. Malah semakin sok rene kowe, ha. Wis kaki metu njaba. Siap. Kula tandangane karo Kusir. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Merasa kamanuksane nganggo training mburi teles ngarep garing. Kok iso? Kae iki arep glengsor ning suketan. Malah pas jeblok. Maknyes ngono. Terus tenclek iki pokoke. Edan ndang metu. Nggih, nyang pamit rasa gamelan metu dhewe.